Lho rek, tarifne yo. Rumah klasik modern. Ukurane 6 kali 11 hargane 310 juta. Nang mriku mae. Nah, saiki langsung ae tarif nang omah yo. Nah, nang sepakan kene iki sono pagar taneme ambek ono roster ket iso sampe ndukur kene yo. Sing pasti ono taman mini engko pen tanduri opo engko wis pen atur dhewe. Sampe ono lampu niki. Nek bengi murep apik moncot mendukur ngono yo. Nah, saiki langsung lanjut brene. Nah, nang sebelah kiri kene iki nggone area carport to. Wis full keramikan koyo ngene. Nah, iki di fasad depane iki ono keramik iki ket ngisor sampe ndukur kono yo. Nah, ndukur iki wis efisiensi san. Nah, saiki langsung lanjut. Tak durung lanjut nang kene iki. Ono krane ready kari nguntir tok. Kena geng mas sepeda utawa mobil yo. Nah, saiki langsung mrene iki nang halaman depane. Nah, iki yo guys yo kayak tempat nyantai utawa opo engko kira-kira rasan tapi sing positif ya aja negatif golek HP yo. Nah, sebelah kiri kene iki fasade iki ono keramik ditoto koyo ngene yo ben nambah kesane estetik. Nah, nang kene iki ono nggone